Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki temane adalah neng Tegalan. Ya karena nggih, lagi mengkleru ke. Jare murah nggo sepatu aman, lha iki lunyu kok. Lah yo, malah mending nyakar. Cek lunyu, jir. Oh. Ini kita arep iki isuk, guys. Nonjo mbako, guys. Nonjo mbako sing kene. Ini nanti sudah selesai kabeh. Ini nanti. Dino iki wis rampung. Ini hari terakhir nonjo. Nanti apa jenenge Sabtu kita nanti mulai panen ya. Sabtu nanti kita mulai panen, guys. Kita mulai panen Sabtu. Lho iki pi astagfirullahaladzim. Iki wong-wong ki piye to? Iso do sembrono to. Tapi iki kita lagi isuk mau gitu. Goblok banget iki jagung lagi umur 100 rong enek di wong-wonge jan pecek tenan gak diutek tenan kok. Sramono ki piye lho wong ora ijen ora apa kok wani-wanine ngono lho. Sramono ki jagung urung enek 100 kok dipucuki ramatane PT ndak. Anjing tenan kok. Kene iki wis ragate akeh. Ngono ki wong nek sak geleme dhewe ngono lho maksudku iki. Lah iya. Parah tenan kok. Heh? Akeh sing dipucuki akeh. Wong arit iki ngawur trae. Wong arit iki asu tenan kok. Sing arep kene iki. Bajingan tenan kok. Jagung cek enom ndang dipucuki ndak astagfirullahaladzim. Jan kira nek kaetok semono. Tak lumrahi semono lah paling ya iki terus sih pertama kene iki ndengis nek sore wis enak sing mucuki berarti paling aman sing kene nek iki aku ora nduk kene. Kayak tulisan rel aja dipucuki jagung ora enek 100 dina. Lho. Jagung soalnya bobote iki nganu, guys. Bobote iki apa jenenge marai medun ning jagung iki lah sak 38 uga ngenek ngono lho. Asu tenan kok. Sepurane guys ki normal ki menungso nesu-nesu wong Gusti Allah ya nyiptakne wong emosi bareng kok. Akeh kono ya ne. Kok ra diutek tenan kok. Lah koyo ngene iki lho delok. Jagung jek ijo dipucuk. Iki jagung kan kisut, guys. Ngene iki bakale. Kan bajingan ngene iki jenenge. Ngaret-ngaret tapi ra diutek ngono lho. Olah. Ngareti lumrah nek iki besok dipucuki nek wis umur 38,5 monggo ngono lho. Badhok bajel kok mucuk kok ya gak gelem sing iki dibadhok bajeng iki ra mbok biadhok sak tebone kono. Kok malah sing ijo-ijo enek jagonge malah mbok pucuki. Malah sing ngene-ngene iki dipangan bajeng ngene iki mbok pucuk lak ya kenek ngene kok ya mbok mbarno.
babi asu tenan kok. Jagung ragat larang-larang do sak geleme dhewe ae. Mergae kok gatel. Lah kok ngene iki pangan bajing kok gak mbok badhok ra mbok untal nek sapimu kono. Anjing. Jagung iku nek 38 go ngenek dipucuk urung umur iku ning jagung kisut. Jagung nek kisut pucat wingko ketika dipanen regane yo seje. Terus bobote lah kuwi bobote kuwi jagunge gak iso antep guys nek pucukan ngono lho. Jagunge iki bobote gak iso antep. Lah apa meneh ngerti dhewe nek sing ijo royo-royo wae dipucuki. Sedangkan ngragati jagung ku larang regane kadang menungso ngono kuwi. Tromo dhek iki egois. Ngono lho. Sing penting dhek entuk pakan, sing penting dhek makani sapine dhek entuk pakan, tapi tanpa mikirno iki sing tak pakane sapiku ki tebone sapa? Tebon iki wis patut layak untuk dipucuki purung. Lah iki engko sing duwe jagung piye rugi porane gak dipikir uteke. Ceromono. Cero uteke gak teko lho sama uteke. Dari menungso emosi wajar lumrah. Nek wong sing gak ngalami, ya wis mesti ora istighfar Mas. Ya kudune memang istighfar, tapi kan aku wong dhewe-dhewe, guys. Jenenge wong nek mangkele nek emosine wis ngono kuwi mau. Nek sing gak ngragati ya gak ngrasakno, guys. Nek sing gak maksudnya gak berkecimpung ning ngene iki ya sabar. Tapi nek sing berkecimpung ning ngene ya tetep kaya apa sing tak lakoni mau ora ngarah, cuman astagfirullahaladzim ora ngarah. Tetep misuh-misuh. Ngono. Sampeyan ngerti dhewe jek ijo lho dipucuk. Kan babi ya. Goblok banget tok. Nek wis 38 punjul 20 dina dipucuki gak apa-apa, guys. Diret nggo pakan sapi apa nggo pakan apa gak apa-apa. 38 20 dina lho iki yo ijek ijo, jekan. Ngono lho maksudku. Iku gak masalah. Tapi iki masalahnya 100 dina wae go ngenek. Ngono lho. 38 iki piro Mas? 38 tuh 100 hari lebih 8 hari. Hitung nanti lebih dari 20 hari atau 15 hari. Ngono dipucuki ndak masalah. Jagung kuwi wis mateng ngono maksudnya. Wis tuwa. Ngono cuma nek pengen bobot antep iku minimal jagung dipucuki 38,5. Ngono 38,5 kuwi. Ngono lho guys maksudnya 38,5 kuwi maksudnya jagung dipucuki kuwi wis gak masalah. Wis gak begitu ngaruh ning gone bobot. Tapi nek ijek ning isore 38 yo sing rugi awake dhewe ngono lho. Kadang wong uteke gak mikir gak teko sakmono. Goblok tenan kok. Wong suket lho yo jek akeh ngono lho. Kok yo males men golek penake. Jan bento tenan kok. Oke guys, iki digekno tanda karo Mas Hajis bene gak diriti karo wong. Tapi aku mau yo nggawe konten nang TikTok. Ngono kuwi sing mari kowe sapa? Sing ngomongi sapa? Pak De ya? Tandane ngene gak diriti ngono. Sing kene. Kono. Mau tiku sing ngono lho. Lah iya. Syukur. Ndi? Gak enak. Mbah ya. Ketok gung ketok kono. Ya mbah rong delok ya dene. Kan kokono nyebrang rono. Sing ngono. Heeh. Engko mubeng sedelok motor. Iki kudu iki katanya gak iso suwi lho iki. Gak iso suwi panen iki. Disilan kok yo dinten bajing. Jembung kok nek kurang riman yo gak apa-apa. Iki dine. Ngono to. Sing kono jare wis enek tandane. Sing dipucuki pinggir kono.
Sing dhuwur kono, guys. Ning ngene iki lho, guys, lho. Ini iki gak baten. Kuwi ngono iki iso 3 jagung. Ngene iki berarti yo dasare nek wong tuwa yo mendo kuwi. Lah ya mendo iki ya wong tuwek sing gak iso diajeni ngono iki lho. Lah asli mendo lah kae delokno sing jek enom dipucuki kok. Kayak ngono ki renek tata kramane apa ngomong sik ketemu karo sing duwe ta piye. Tekok apa piye kan kudune unggah-ungguh ki enek to wong uripe. Kok belas ra diunggah-ungguh angger disikat sak mrono. Ombor iki lho ya apa aja mulih mucuki. Padahal ndek iki yo ning kene mulai yo sore lho kowe yo ne. Paling jam 4-an, ndek sampai jam 3. Nglimpe berarti apa piye? Apa nglimpe apa piye to ngono kuwi. Aku kok judeg ngrasakno. Pertama kono, oh paling wong lagi urung ngerti kene. Ora ngerti kene saithik kono. Ngomongi karo sing sanding-sandingi, "Oh kuwi gong dipucuki Mas, gong oleh dipucuki ya." Lha kok lho, kene pertama kene ndeng iki nek iki dene aku mulai iki wis enak berarti iki paling pas awan. Kan awan mungkin isor kabeh. Heeh. Ora ana sing munggah. Kene iki wis ki nek kono aku rong sing kono. Ngarep yo. Heeh. Sing kono aku rong mbok aku sing gak ketok apa. Piye intine tapi aku ngerti ku sing kene tok. Bangetan to anak. Nah, iya. Iki ndi? Wis nang kono wis enak urung kok. Yo kono kuwi dhuwur kono paling pojok. Dhuwur, paling dhuwur. Ya kono. Umurku dicong-cong. Lah iya, Ini kono digangi sandingin ae. pajar. Iku kan sampe ngisor kuwi. Iya kuwi botok ngisor kuwi dicelong-celong. Sengaja. Tunggu pakan nganu sapi. Oh, lah nek butuh. Pagi guys, si baby ganteng ini ya, Masya Allah, yang seperti sarukan. Ini berjalan-jalan mau belanja. Aku jajan. Tapi kan orang gak suka. Cuman aku tak tuduhin suasana esok mirip tanggoku. Ya. Si ganteng yang sangat lincah-lincah ini. Esok guys, tuh. Bulane cek ketok lho, bulane cek ketok. Ning kene iki cek usum ngene iki guys. Wong dodolan nganggo sepeda ontel nggae tombong. Ini iki cek usum. Cedhak guys karo omah. Iki mbok ning kene. Ndake blonjone urung diduk-duk nih. Engko ape tuku jajan. Lah omahe urung dibuka. Omahe urung dibuka kok, guys. Soalnya nek randang cepet gak omane, guys. Oh. Mati yo men, Mbak. Kok iso? Iki. Pupuk. Jajan sing utama aku jajan, guys. Nggo wong mergawe. Nomor 1 tuku jajan. Cek kataman. Mbah. Betulnya tak mbah. Tambah kali. Bersama-sama terus ki aku di BP Mas Ajis. Sarapan sik. Terus tak cepakno guys, aku mau bengi masak. Tak masak bengi sambal terong, terus tahu memang tuku, tempene tuku, bakwane tuku. Iki
Iki piye to guys iki sebenarnya musim iki musim piye to? Kok Kedung Tuban banjir teko ratan padahal iki wayahe ketiga. Iki piye sebenarnya iki cuacane saiki gak menentu ya guys ya. Amin. Padahal jatah ketiga. Sarapan, Des. Iya, ya. Iki lawae tempe, tahu. Iki piyak-piyak. Anu, Mang wis subuh. Wis subuh. wis nang kok laki metu kok, Kang. Ayo. Iki usahamu terong, Des. Alah. Ya wong lagi metu kok Magicom. Hangat-hangat lah harus mau saurunge bae tangi wis tak nganu. Wis tak apa sini? Wis tak lerno. Tahune tak tukar hukum ngono kuwi lho, guys. Bakwani tukar memang gak gawe dhewe wis penak ngono. Soale mau bengi wis masak nyambil terong kuwi. Mau bengi. Nek tempat Wong tuwek ki wong kuncine ki enek sing ngurusi guys urip ki nek wis tuwek kuncine enek sing ngurusi, enek sing merhatekne sing bener-bener ngurusi tenan maksude. Wong tuwek gak tremono ya duit ya butuh, tapi ki tremono nomor 1 kan pangan to. Pangan kesehatan. Pemeneh koyo mbae kan hitungane yo duwene awake dhewe guys karo sampean tok, ra duwe sapa-sapa. Duwene awake dhewe karo sampean sing ndelok video iki. Tapi kuku. Ngembun. Jadi ya seperti itulah guys. Ben sarapan sek Mbak ya. Lanjut nanti lagi. Oke ya teman-teman, dadi iki sekalian tak tutup. Video ini tak tutup pisan. Jadi yo nek enek salah kata sing kurang pas, sing kurang berkenan, yo sepurane sing akeh pas aku misuh-misuh iku. Yo lah soalnya iki piye yo guys yo. Dan ternyata setelah aku cerita karo Pak Deponco kuwi, dadi bar kuwi gang bar awake dhewe iku dipucuki wong jagonge iku, setelah kuwi genti jagonge Pak De sapa ngono lho, wonge sing duwe selepan kuwi yo padha guys. Wah emosi meluap-luap yo misuh-misuh wis ra karo-karuan metu kabeh. Jenenge konten dhewe wis ngene iki pure dadi yo sing apik dicontoh, sing elek aja dicontoh ngono guys. Dadi apa wae jenenge sing elek-elek ki aja ditiru. Tromono, cukup sing apik-apik ae. Dadi sing elek-elek aja ditiru. Yo ngene iki lah uripe awake dhewe ya wanane ya. Dadi terakhir sapa wong sing ra emosi apa-apa ki modale akeh, modale larang. Lah ketika apa jenenge kuwi? Ketika wis jagung tinggal menunggu waktu sebentar lagi arep panen saurunge umur malah wis urung wayahe apa wis dipucuki malah wis dipucuki kan kurang ajar guys. Dadi iki kuwi bener-bener wong keranjingan, asli wong keranjingan. Setelah di cross check kuwi jebole wong kok salah aku wis ngerti wong kok daerah intine wong gak gak kono asli guys, wong kok desa njaba. Jebule sing blakraan golek pakan rono ki wong kon njaba gak wong desa Tandak kono dhewe. Nek wong desa Tandak kono dhewe kan ngerti wong padha-padha duwe jagunge padha ikune. Kok beda iku. Beda desa. Oh, yo Pak Deponco kuwi nganu Mas, wong-wong ya do sepakat tok Mas. Nek suwampek ngawur ngono kuwi lah ape sama ketemu apa dibiacoki bane ngono, ban motore ngono. Ngono soalnya gak ngutek banget asli, gak ngutek sumpah. Gak ngutek banget aku kapan kayak ndek inginane ku yo di pas tak gawe tok-tok kuwi terus videomu tok-tok endi le ngono Mbak Daning. Tiba iki yo padha kayak jagonge koncone Mbak Daning kuwi yo padha. Dipucuki wong jagung jek ijo-ijo kan berarti kan bangsat ngono lho guys, bajingan wonge. Ora ngutek, ora ndek perasaan, ora mikir wong iki modale piro, iki kok efeke piye ora mikir. Uteke wong ngono iki wong kesetanan, ceromono wong pekok ngono lho ceromono.
Ya sing ngono mesti sing ngrandi jagung. Wong Mas yo wong gak ndek jagung nek ndek utek gak mungkin dilakoni. Wong genah kuwi merugikan ngono. Sangat merugikan guys cara ngono. Wong ning jagung dadi disut ning bobote dadi oke enak. Sedangkan sampean ngerti dhewe tani iki modale akeh, pupuk modale akeh, sing ngerjane wong sing sembarang iki dadi yo apa wisine aku emosi yo kuwi hal yang lumrah dan wajar nek menurutku tapi nek jenenge iki engko sing ndelok kan akeh sudut pandang wong kan beda-beda. Ngono kuwi aja miso-miso Mas aja ngene yo nek memang seharusnya ngono. Lah tapi jenenge wong ki piye jenenge spontan emosi meluap-luap. Dadi kan makane kan sing elek aja ditiru. Cukup sing apik-apik wae ngono ya guys ya. Yo sekian matur suwun sing wis ndelok videone awake dhewe. Muga-muga kejadian iki wis rampung dan ojo sampai enek wong sing ndablek sing sebenarnya lebih tepatnya gak enek wong goblok tapi gobloki guys. Sebenarnya ndak iso mikir ngerti nek iki kowe piye tapi memang dasarnya wong iki gobloki. Bukan kok wong iki goblok ora, kabeh wong iki pinter. Dasarnya gobloki, kurang bijaksana, egois. Cara ngono kuwi mentingne urusane kono dhewe tanpa mikir apa sing dilakoni dhek iki merugekno wong liya gak dipikir ngono. Ya, matur suwun sepurane nek klara-klarone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.